Ono apa? Ono apa kok melayu-melayu mang? Ono mari kerja bakti. Eh? Mari kerja bakti nang ngarep mang lho. Kerja bakti kono ewangi jenan. Oh, babat. Heeh. Gak krungu tapi. Sampe lho taman. Eh, Sampe lho. kupingku gak dengkek, gak krungu. Nek opo sih? Apa kupingnya ditambahno ta? Ditambahno kupinge. Kupingnya ditambahi. Oh, iku tak kuping dah. Iya, Ngomong pakaian ngombe pil. Iya, engko tak kenakno tak jalukno Iya. nang Wak Lurah kono surat-surat opo ta opo. Ngomong nek pansip ngomong. nek Apa kau ula dukun-dukun iku? Kupinge iki lho. Oh. Tak paling meneh. Ada yo opo wis tak krungu.